Boleh aja. Iya, keren di bah. Pokoknya bohong balik lah tulis gede dah kena wae. Ditinggal nang omah gak gelem. Ngalem dak jajan nang warung megawe ya. Urung entuk duit. Apa tuh putu yang ini kita. Ampun tenan. Jangan rakasane di putu kok ini. Anjir, angel. Kowe iki dhisik ana. Aja nakal. Anu, batang anu bonggol singkong jan. Ampun tenan. Iki tali niki ndi ya bundel-bundel kok ini. Angel banget. Mau kok nyang ngomong gak gelem. Saiki nang kene nakal. Kowe aja ngampun tenan kok. Mau nang omah jane gelem kowe ora nakal ngene iki. Wis batang anu. Wis menyang to. Ora nakal ngono kuwi. Angel banget to iki. Piye to iki jane? Tali. Angel. Kene sik ya. Kene sik. Anu, tak ngumpulke bonggol singkong. Kok ben anu. Ki wis tekan warung. Arep apa jajan cuma kali pol. Wah, biji sing di warung iki jan ya ampun. Apa jajan di iki barang gelem ora? Heeh. Sing wis barang iki bage wong tuwa kerja ni temen. Ya resake Mbah. Lah iki resake tuku jajan. Ya putune nak kali pol kan Mbah. Ampun tenan kowe iki. Itu tenan. Ya kok kasih. Kowe jatuh sini ya. Terus gini ya. Oh, diatur kerjaan ampun. Apa nih? Bisa nih. Gelem. Masuk. Iya. Coklat ya. Gelem. Angel iki kaya apa?